Davin. Dukun. Davin. Davin kelas pinten? TKP. TKP. Mpomone nyanyi balonku ada. Reso, reso, reso. Iki anake sapa iki? Ayo Mas Percil, naik pentas. Yo lagune Mas, diaturake Mas. Yo. Hey, hey. Hey. Ae, ae, ae. Luar biasa. Waku unggah no Mas. Oh, ha, ha. Ora mikir omongane tonggo. Hey, pokok seneng tetep tak bablas. Jadi lurah berapa periode? Ini beliau. Beliau mau mencalonkan Campur Sari Kusuma Wardani cabang Jaya Barokah. Barokah. Beliau sekarang punya mebel. No, gandengan tangan wedi konangan yo yo agawe hubungan sing deli-delian asik hancur hatiku oh. Ah, sahara ah, sahara jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai kendaanku sumpah mati oh.
aku cinta padamu, ape tak jalo. Piye-piye? Wedi karo ojo pu. Hebat mas, jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai gendaanku. Terus mas, sumpah mati aku cinta padamu, ape tak jalo wedi karo ojobmu. Ojob iya apa? Bojo. Kuwi critane wis duwe bocor kok rebut ngono. Heeh, kuwi cerita aku mbiyen kok, Pak. Oh iya iya. Kuwi lagu iki teko critane dhewe-dhewe, inspirasi teko ati ngono, Pak. Lah iso aja nganti dilakoni. Aja nganti ngono kuwi, itu contoh yang jelek. Ah. Nun sewu. Pripun? Pak Eko, menika teng wilayah Desa Pojok. Pojok. Lagi ngaten ta? Nggih. Lurahe Setri. Bu Iswati, Bu Ismiati, Istun, siapa? Ismiati. Ismiati. Pun foto. Kali penjenengan? Dereng. Loh. Nggih okay. Kali kula foto karo toilet apa bisa ben aja omongan. Lah ya maksudku pun foto iki karo sapa? Sampun kalian kula, wow. Kalian Mas Kuntet, kalian Mbak Yuliti. Sampun komplit foto pa. Kalian ibu-ibu, Bu Camat foto, sedanten foto saiki percil iki tenan. Tanggapan niku wonten kalih. Woi, sing setunggal tanggapan foto, sing nomor kali tanggapan ikut nginggil panggung. Tapi ngoten niku lek ngefan karo jenengan lho, Mas. Lalah. Wong lek ndak ditresnani ora mungkin dijak foto. Nggih leres, Pak, niku sinten to percil niku, Pak? Kondang tungtung kidul. Alah, percil. Tungtung lor. Ayo ngomong percil mateni bayek ngono tak. Suwi kok percil niku nak sampun kondang. Tapi Desa Pojok niki luwe kondang, Pak. Lah kok iso, Pak? Heeh. Apa, Pak? Jual baku Pak Nur Halim, Pak super jos tenang baku ini Pak Nur Halim ini bukti ya ya ampe kira ukur nuwun sewu Pak Eko menika ajate nopo bersih desa karo peringatan hari besar nasional Republik Indonesia, yang ke-78. Ora usah diomong Pak, sebagai warga Indonesia yang baik itu pasti tahu. Nuwun sewu Bapak, kados dalu punika luar biasa. Penonton mulai meriko meriki, wah komplit tumplek blek. Sak desa nglempak dalu punika. Sebab apa? Enek wayang lu sampean tekoknya apa tuh? Mungkin enek wayang lu ditekok nih lu sampean gitu. Wes ngerti. Lah iya. Paling tidak kan ada acara lain. Dalam pewayangan ini mesti enek acara apa kuwi nikahan, apa kuwi sunatan. Iya. Sak piye to sampean iki? Ngono kuwi mbok digenahne sik karo panitia. Iki acarane iki, engko bintang tamune sapa? Genahno Pak sampean iki dalang taun-taunan kok. Kok malah nyeneni aku? Bene. Sabar, Pak. Iki kok malah kereng ya to? Aku saiki kereng. Mambengi acaraku entek akeh aku. Pak kereng aku saiki. Pun to Pak, salah Pak. Jenengan pun pinten? Pun pinten yuswane? Usiaku sekitar piro ya, Le? Walah arep ngaku nom to Pak. Lahiran 74 to. Oh, iya. Sampean 73 ndak-ndake kedae ngertos Pak ngeten iki. Nuwun sewu. Kaya kalih kula ngeten iki pun kalih sinten? Saudara Pak, jenengan kalih kula kaya dulur. Diaturi kok. Dalam rangkane bersih desa. Nggih. Peringatan hari besar. Nggih, Pak. Apa yang harus kita sumbangsihkan untuk panjenengane Bu Ismiati selaku kepala desa? Loh, ya wis kono terus mbayarnya apa ada yang bayar kono? Kue mrene iki lho. Arpe nyumbang apa karo warga desa masyarakat? Lho mang degae. Bu Ismiati. Lurah degae kowe nyumbang bareng. Bu Ismiati mboten gak ada celurit. Iki apa, Pak? Niki kersane bacokan. Maksudku ki awake dhewe ditimbali rene. Awakmu ki arep menehi apa? Sing dikekne ki lho apa? Wong aku urung dikeki Hasim, dhuwit ya urung dikeki. Iki Hasim menek apa ora ya? Hasim menek apa ora aku ya kadangne pilek. Sampean ki ya ngono lah di WhatsApp kancane ki jawaben sik. Dadi kula niku mboten
keblasok-blasok niki wau. Ndene wis tak Sherlock. Tahu Sherlock. Wong WhatsApp e kleru Sherlock. Wong kono agek roh WhatsApp lho tahun niki. Baru mangsaku iki tegese iki apa bersih desa. Omong ngono tet. Ora ngerti lak kono iki. Aduh kene iki murid-e Gus Miftah, murid-e pusat wis ora ora nutut pisan. ST Pak, ST. ST nyel kene iki lho Pak, terkadang niki yang ning mboten sadar dengan HP. Gitu ta Pak? Nggih, nggih. Mertamu ning gone kok ditinggal HP-an Pak. Niki mboten sae. Oh iya iya iya. Leres. Tegese apa Pak Kuntet bersih desa. Omong ngono tet bener iki dalange. Bersih desa. Sesuk-sesuk ditulis. Kuwi ditulis ngono iki lah ngomong ngene. Wis tak rekam kok iki. Niku lak umume bersih desane, kersane tebih saking Sukerta. Heeh. Jane tujuane urip niku namung tiga Pak. Wah, iki tenan nek iki. Iki tuwek Pak. Tujuane urip kok telu ki apa Mas Kuntet? Padahal lambang ngeten iki terkadang orang Hindu. Oh. Kalau Hindu punya Brahma, kalau Kristen punya Abraham, kalau Islam punya Ibrahim. Jeru Pak. Iya, iya, iya. Wah. Ada yang mengatakan wong Islam orangnya, cari sopo. Iya. Iki lafati Gusti Allah Pak. Nah. Halib, lam, lam, ha. Oh. Jat, wah. Sifat, asma, af'al. Wah. Wih, hiling-hilingan Pak. Wih, sama ranutut sama. Nggak nutut lagi. Ranutut. Halib, lam, lam, ha. Iki tenang. Jat, sifat, asma, af'al. Telu, oh, omongan udah telu. Tiga. Iya. Oh, oh. Asyofa, Al-Wafa, Al-Jafa. Nek ngugemi ngoten niku Pak, tentrem murid. Wis to, ora mungkin gue main. Contone. Iki ora kok bahasa. Ora mungkin adu pitik lara. Tegese apa? Nggih, nggih Pak. Asyofa, Pak. Kita harus bisa membersihkan diri kita masing-masing. Rungokno kuwi. Kula bersihne hati dan pikiran jenengan mboten sakit, Pak. Sing jenengan iki ngoten, mboten sakit dengan dirinya kita sendiri. Kuwi asyofa. Asyofa. Al-Wafa. Al-Wafa. Wong nek pengin selamat aja sok janji. Eh, aku sesuk rono, jebule ora rono. Gawe gelone liyan, Pak. Oh iya, dadi wong aja nganti gawe gelone liyan. Nggih. Sing angka telune? Sing angka telu Al-Jafa. Oh. Dihina jangan susah. Dipuja jangan bangga. Dibenci jangan sedih, dipuji jangan besar hati. Kulo tanglet jenengan. Jenengan dihina kali dipuji pilih pundi? Ya lek jenenge manungsa lumrah iki lek dihina kadang kala kan srek atine. Ya dipuji no. Kuloh milih dihina, Pak. Wah. Kok pilih dihina dasarnya apa le? Karena pujian itu hak 100% miliknya Allah. Kok saged? Oh iya. Alhamdulillahirabbil alamin, sekai puji kagungane Gusti Allah. Nah, kok merasa dipuji seweneng. Pak jilu lho, Pak Iwa. Apa ngono? Sesuk mara ning Karangsono ning desaku lho. Jajal lek penemu piye, Jel? Wis urung jero aku timbangane kuwi. Jajal apa lek awakmu? Eh. Wong iki sing digolek iki apa to, Pak? Saman sing digolek apa coba? Bersih desa. Iki aja bersih desa, kowe iki lho goleki apa? Lho, lek jeneng manungsa iki mesti golek kanca, golek keselamatan, golek dulur. Oh. Pak, anu tulisan iki ning WhatsApp apa-apa ben genah sama. Oh, wes, wes. Ya, paham ya? Iling-ilingan ngomong aku. Iki percil sing ngomong. Paham apa ora? Sopo sing ngomong wedhus? Rokok. Sing ngomong kaya percil kaya kowe kurang ajar iki. Lho, wong sing muni awakmu dhewe no muni. Sing ngomong percil terus aku perlu awakmu kaya percil apa wedhus. Iya, iya. Nggih, Pak. Aja mung eling kebutuhane urip. Ning ilinga gunane urip. Wah, jangkrik arek iki oleh ndi wae. Kok maneh duwe pengertian kaya ngono. Lah iya. Aja nganti eling gun apa aja mung eling butuhe urip nameng ilinga gunane urip. Leres. Kados ngeten jenengan iki. Urip wis pirang puluh tahun. 50 tahun. Gunane apa sampean coba? Tangane sampean digawe apa? Mbok gawe adu pitik ae ngono iki. Kelahiran tahun pinten, Pak? Contone kaya aku ngene iki. Kelahiran tahun pinten? Kok aja takok 85. 85. Lah itu. 85 ya aku. Al-Wafa niku lho Pak, hati-hati Pak. Kados kula ngeten iki. Eh, iki. Roh apa iki? Heeh, sikil. Iki percil sikil iki bokonge sapa sing rane kene iki biyen? Sampean ro jenenge percil munggah sinden sapa lho kae bokonge sing ora nempel ning kene iki. Sinden. Sinden. Penyanyi. Penyanyi. Wong gendeng. Wah, enggak Pak. Enggak nggih kuwi. Lah kae kae. Entuk kae gak gendeng kae purel kae. Wah. Iki sinden sapa sing ora niki. Kuwi mbiyen yo Mas. Mbiyen ning alhamdulillah bertake napa kula sakniki niku gandul sarunge kiai manut ature Gus-Guse mboten nate kula niku sakniki nglunggone sinden teng mriki sebabe napa? Sebabe wedi karo bojoku Pak niki diseneni aku.
Anggit kula enek ilmune. Lho tenan saiki. Ora gunane urip ki mang tak. Oh, gunane urip lho, balik neh. Khairunas anfahum linas. Wong sing bermanfaat, contone kaya bulurah ngeten iki. Pun bermanfaat. Iki diacarane segede ngeten iki, kabeh padha seneng. Iki sing teko nuwun sewu, enek sing sedih, enek sing susah. Enek sing bunga, niki campur dados tunggal pak. Iku lho pak. Paham napa mboten? Paham. Sore niki piye carane utangi ben lali. Tapi ya mulai ya kelingan neh biasane. Ngoten niku. Luar biasa. Wong isa estu kados kula ngeten niki teng dhuwur panggung ngeten niki. Pun diaturi Pak Eko. Cak Percil, ndagel ya ndagel ning isen ana raketang sithik-sithik sing bermanfaat. Kados jenengan ngeten iki sinden tumpuk pira sampeyan kados? Songo niki kula. Songo digawakne sinden songo. Kula pun sakniki mboten tak anu sinden kula sakniki punan. Kula tanglet, Pak. Saestu. Jenengan butuh sinden kathah niki, nggih. Jenengan nyawang sinden iki seneng napa mboten, Pak? Mboten. Lho, ya seneng delok wong ayu-ayu kok ora seneng piye? Sebagai seorang manusia biasa, ya secara logika nalar, wong lanang nyawang wong wedok ayu ki umum, lumrah. Lumrah, nggih. Aku yo seneng adat. Karepmu piye? Sampeyan milih seneng. Seneng aku seneng. Seneng. Aku ya seneng iki. Lho. Lho. Iki ki tegese iki apa kulo karo rasaku? Ya seneng ya ciptane. Kados nuwun sewu, kados kula ngeten iki nggih seneng jane tangen-tangen ngeten iki. Ning ilinga. Iya, ning omah ki wis duwe. Niku lho, Pak. Kedangaten jenengan iya niku lho, Pak. Iya, tembung iya. Iya, iya ya, ning omah aku wis duwe. Ngulak sawaya-wayahku nggawa ngenean WhatsApp ngenean diseneni sene ning omah. Iling-ilingen Pak kuwi. Tobat, Pak. Lah kula mboten perkara diseneni ning omah, Pak. Lah napa? Takut kulo hanya Allah Subhanahu wa taala. Iya, Pak. Nggih. Iya, Pak. Pak, lek kulo ngomah sik kena diapusi. Nengin Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mboten nggih. Leres nika kulo mbaleni tembunge Percil napa ing mboten niten. Heeh. Pun, Pak. Niki bolak-balik kali kulo kenging kritikan. Kae lho Percil anu kuntet bolak-balik mangku sinden mangku penyanyi kuwi maksiat. Apa to, Pak? Nggih, nggih. Akhire kulo jawab, Pak. Pripun? Ben. Awake dhewe jari maksiat. Ya ora? Mangku-mangku sing. Heeh, sithik ngene. Jawabanmu piye, Pak? Lebih baik jadi ahli maksiat tapi sadar dengan maksiatnya. Daripada orang yang kaya yang sering beramal tapi sombong dengan amalnya. Wah. Gusti Allah pun dawuh, Pak. Kok bodho pinter. Tak siap ne surga kanggo ahli maksiat yang mau bertobat, tapi bukan orang-orang yang suci tapi tersesat. Lah, nah dari ora wong suci apa nek tersesat, Mas? Wah. Ngen to tok macake, Pak. Songkokan. Heeh. Macake sarungan. Heeh. Alah, atine bosok. Oh iya. Kathah, Pak. Ngapusi tiyang, Pak. Rasan-rasan kersane ngertos. Dengan ilmu agama ngapusi tiyang kathah, Pak. Maju, maju rene. Kersane wonten isine ngeten iki. Matur-matur kalih sinden. Wis rokokan kono. Iya. Ngulak aku rokokan kok seneni. Iya, anu. Aku ora dikai karo bulurah rokok. Pak Eko tak sik remen sego. Tesik. Wong-wong urip kok ndak seneng sego iki jane. Kula niki tanglet Pak ngono. Kon mangan katul lho piye. Ngono ae nesu. Takok ora tanggung. Innallaha ma'asob. Wong ditakoki apa ki jawabe sing nyantai. Maksudku takok iki sing logika ngono lho. Lah kula Pak Eko sik seneng sego. Nggih. Wong sik urip kok ndak seneng. Lah nggih kula tanglet sak bener to Pak. Eh Pak Eko. Niki lho Pak. Ngoten niku nesu ki buakan Pak. Kersane ngertos gunane urip. Nadane eh nadane eh. Eh minor. Eh minor. Mantun niki kalih sinden-sinden. Aman Pak lah kali kulo niku. Besok ketemu di Pak. Pak. Besok aja takok sesuk. Iya wis. Terima kasih kepada Ibu Ismiati. Ibu luar biasa. Contoh Pak. Seorang pemimpin niki lho Pak. Ha. Bu Ismiati ini punya tekad, punya sumpah. Aku jadi pemimpin berkorban, berjuang, bertugas karena amanah. Tapi saat jadi pemimpin tidak berjuang, bertugas, bekerja untuk harta dan takhta. Niku lho amanah. Jane kabeh pemimpin nek kaya ngono kuwi apik. Nadane eh apik-apik. Apik kok, Pak. Ya Rabbal alamin. Pak. Ini cedak omahe sampean ya? Ya sekitar 5 kilo dari. Gak isin ya didelok. Wah. Uang seniman kok isin didelok iki lho. Lah sampean penak dadi dalang. Terus dadi dalang Pak Eko teko. Oh, Pak dalang monggo. Monggo Bu Ismiati. Bu Ismiati monggo. Pak Camat. Pak Camat monggo dadi dagelan isoro. Tas iye. Teko sing nyeluk cah cilik-cilik. Cil tas teko cil. Soro. Wis. Pak Eko. Jenengan dadi dalang pinten taun? Wah, suwi banget, Mas.
tahunan gitu. Boten kesel pak. Kok ndak kesel ya? Ya ora nek kesel wong nek duite. Krono apa pak? Krono apa mboten kesel? Ya mengembangkan seni budaya bangsa. Tanggung jawab pak. Tanggung jawab. Iya. Kados kula ngaten nggih tanggung jawab. Tapi gini kula pak. Nah, kula tanggung jawab. Isine ya kuwi lho, tas teko. Mosok. Pikirku ya ben koyo camat apa piye aku teko ngene. Ya kok senjeluk caci. Cil teko cil. Heeh, aku ya. Aku ya langsung ngkem ngono lho ya. Aku ya nyemat. Rek. Cil. Iya. Alah wis iso ndak. Ya Rabbal Alamin, Ya Rahmanu Ya Rahim, Sholli Rabbi Wasallim Ala Khairil Mursalin. Padet omong-omong seorang ibu itu yang gimana? Coba. Allahumma anta salam wa minka salam tabarokta rabbana ya dal jalali wal ikram. Allahumma anta salam wa minka salam tabarokta rabbana ya dal kaya ibu lurah nanti ya. Nganti ora diakoni, padahal itu ibu niku pejuang pak. Gitu pak, mboten namung pejuang ingkang teng mriko pak. Enten pejuang revolusi yang diakui, tapi ibu kadang ora diakui. Sebagai pejuang yang sejati, lahirne anake tok nyawa. Mangkane kudu bahagiane wong tuane. Ya anak lanang-lanang iki tenanan iki. Banyak kaum-kaum laki sekarang iki sing lali karo wong tuane. Anak laki-laki itu wajib dan wajib membahagiakan orang tuanya sekalipun sudah berkeluarga, sekalipun sudah beristri. Telapak kaki ibu adalah surganya suami. Iya betul pak. Telapak kaki suami adalah surganya istri. Ibu bel. Bosok pak. Percil tung Kalimantan, iya. Percil tung Singapura, Hong Kong. Nah jenti penjara ku kabeh proses. Aja guyu we. Cerdas so percil, pinter so percil. Semua adalah doa dari orang tua. Alah Pak, ya ngono jago do. Ana wong pengin sukses, kene pengin sukses tenan. Wong sukses butuh perjuangan, wong sukses butuh pengorbanan. Yang utama adalah butuh dukungan doa orang tua. Alah jati ibu iki lho ibu. Aja disia-siane yo, Pak. Utange anak kene 5 rungokno iki tenan. Utange sapa, Pak? Utangi anak. Karo sapa? Karo ibu. Enek pira? Enek 5. Sik. Mantek deh, musik ini. Sik, tak urus iki. Utangi anak karo ibu enek 5. Ada 5, Pak. Opo, opo kuwi? Dadi polisi, dadi pejabat tetep utang, Pak. 5. Sampai mati tetep utang. Ora iso dibalekne, Den. Ya ampun. Umpamane opo, Mas? Tunggal, Pak. Opo? Air ketuban di saat ibu mengandung. Aja mbok guyu iki diomongi. Iya, air ketuban. Iya, ora mungkin iso balekne. Enak ya bakul ketuban. Iya, dadi ya. Genahno. Sing nomor kali Pak Eko. Nggih. Air darah di saat ibu melahirkan. Mecer-mecer. Wi dicoli dideh, mari ora kena ya, Dan. Lah coba guyu milik goblok Pak Kundet dalem aku kok ya gerontok kok iso kaya ngono tenan nomor 3 Pak nomor 3 opo Dan air susu di saat ibu menyusui kadang susune entek Pak terus diuyek netek Pak tetek ya Pak
kok perkara duyek iki opo? Kita percaya. Lambemu entek mesti digenek. Cilik disusoni kita, Pak. Sampai kadang sampai ngempeng, Pak. Ngempeng untung ae ora copot pentile ibu. Iya, Pak. Bener. Nanti copot golek ning ndi? Ora enak, Pak. Kadang dicokot. Ada. Ada. Bener, Mas. Iya, ojo bener-bener we diomongi ya. Sing keempat air sing nomor papat. Apa deh? Air keringat. Di saat ibu mengasuh, nanti anaknya melayu roning di toh anakku. Nanti anaknya jaluk opo-opo kudu ditukokne, Pak. Makanya besok nek wis tuwek, bapak ibu wis tuwek, jaluk opo-opo tukok. Tukok, no. Tuwek tan soyo ngeyel. Ngeyel, iya, iya. Nomor gangsal, Pak. Opo, Pak. Air mata. Opo ya, kok bisa, Pak? Di saat ibu mendoakan kita supaya sukses jam prolas bengi, Pak. Tangi tahajud. Doanya seorang ibu, Pak. Sekali berdoa aja. Dahsyat sekali, Pak. Bapak, cakemmu koyok mercon. Saya so, ngomong, Mas. Iya, pancen nek ditriti-triti bener banget. Dadi ibu niku wis mboten enten duanya. Nggih, Pak. Mboten awake dhewe ndak iso nuku. Mboten saged. Kebaikane ibu karo awake dhewe. Mboten saged. Hadise napa, Mas? Mboten wonten ridhollahi fi ridho waliden. Wa syukurullahi bi syuktil waliden. Niku Bapak Eko. Ridhonya Allah tergantung ridhonya orang tua. Bapak. Murganya Allah tergantung murganya orang tua. Bapak Eko, Bapak Eko, aja ngati main remi. Wong lanang kudu duwe prinsip, Pak. Najan pun berkeluarga, orang tua untuk wong lanang nomor satu, istri nomor dua. Nek istri, wong lanang nomor siji, wong tua nomor loro. Jangan taat dan patuh kepada suami, tapi berbaktilah taat hanya kepada Allah. Bapak Eko. Lak ngono. Kowe iki ora duwe penemu blas, Dil. Aku nangis sih. Mek ngentang-ngentangi tok. Wong Mas Kuntet le omong kaya ngono kok serius. Niki mun sanjang kali kula. Lah kula pun sanjang. Aku nono Pak Eko. Kelahiran tahun pinten Pak jenengan, Pak? Kula 72. 72. 71 70 di mana Pak Eko? Jenengan tempat di, Pak? Loh. Ya saya urung diproses. Lah iki urung ketemu. Berarti sampean urung enek. Wong urip ning donya niku tiga niku lho, Pak. Ada tiga kata. Tiga Pak. Kata. Mulanya tidak ada menjadi ada dan terus tiada. Tiada. Paham lho. Ndak enek iki nang ngendi ngene? Lho. Ndak enek. Lah kok emang ngandake lek 7170 sampean nang ngendi sak durunge 72. Lah iya. Lah nggih, mboten wonten. Nang endi kuwi? Panggonanipun wonten Nur Muhammad, Pak. Lah niku lho, Pak. Contohnya kados dalu niki. Wedo tomo lho, kitab suci lho iki. Nggih, wonten. Menak jelas-jelas niki tambah. Siji ngomongne negara, loro ngomongne agama. Nggih, ngati-ngati lho. Siap. Nuwun sewu. Warisan apa yang sebenarnya? Lah. Yang dititipkan orang tua kepada anak, bukan harta dan benda, Pak. Niki ya, Pak. Jero, Pak. Nggih. Banjur opo, Mas? Asale menungso wene limo, Pak. Lah. Kakean, Pak, kula sampe diomongne Pak Kuntet dengan kejeruan. Iki iso telung dino. Telung dino, Pak. Niki kula mon bendino ini dituturi. Apa ngiseng dituturi kan? Ora percaya sampe. Yo niate ngiseng. Iya. Yen ratos. Iki contone kados ngaten iki sinden ngaten iki. Tandake ibu-ibu lan adek. Mboten usah. Didekne mawon. Lho lah nggih didekne. Eh alah ditanjane. Niki sing pundi cobi mbok pilih? Anip. Ah, dicop birien no. Laro, anu lagu loro untu iso apa ora? Apa enek, Pak? Wala kuwi dudu loro untu, Cil. Kuwi lagune wong ngising. Ngono lho. Ya ora. Nadane coba agak ngatek-ngatek ngono. Sik benjumeng, disepoti dhisik. Ngene-ngene. Caranan. Let's go.
seorang perempuan. Sampean wong loro Mas Kuntet karo Mas Percil kalah dhuwur karo waranggonoku. Eh, Pak, iki calon pragawati Rasida. Eh, dadi pragawati mangsamu abot sanggane. Apa sebab? Lah lek nek apa-apa bensin entek ceblok. Sampean iki. Pak Eko iki wong dadi wong sopir utawa apa? Agak maju, Dek. Namanya siapa cantik? Anif. Anif. Anif pasti sanging pundi? Ngantru Tulungagung. Ngantru Tulungagung. Oh nggih. Mriki wae kali sinten? Bapak. Oh ya wis. Bapake wis ora. Sinten? Tentara. Oh, TNI kok macam-macam bedil bapake malah Anif anjane wong apik ya bocah iki. Tenan tak aku. Kene ya wedi. Teko dedeke ketara. Kuwi kabeh wis tepasrane aku. Lah, cara karo kudat umpamane ngene iki, kok duwe bojo kaya awakmu. Nek pore. Umpamane ngene. Kok wis sakulune to, Dat, karo Anif. Iya, iki kuadene aja sing apik-apik, Pak, aja gebyok, klaras. Umpamane ngene iki, bandem-bandeman aja, aja terus bandem ya apa ndok. Suruh, suruh. Aja suruh ndok kuwukan lho Pak sing bosok. Dibandem dek sak mutahe engko sing dene gak mau loro. Nuun sewu Pak. Aja bingung. Lah nyapa? Sing wedok dukur sing lanang ndek kuwi mesti pas. Pas sapa? Ra percaya. Ayo ndok. Loh, iki nang ndi? Wih, iya Del, bapaknya bohong kok. Maksudnya suarane lho. Oh, suara. Coba nadanya kakak. Nada. Dola nembang niki saene nembang napa cobi kula pengin. Sembarang tembang alah sampean aja mbok engkresi pas sindene sampean mbok api-api. Loh ora apik kenyataane dijajal Mas. Oke. Sak jogete iki luwes. Yen pengen yen roh pitik pengen roh ndoke yen ndok pengen roh teleke telek lincung pengen roh ambune. Nadane Mas nadane Mas. Coba ayo Pak. Malam apa to? Iya malam sak malam-malame. Ndok tesek sekolah napa sampean kuliah? Kuliah. Kuliah teng ndi? Unita. Unita anu mriki. Anu Tegalek anu. Tulung aku. Arek koyo apur mulai daro iki. Wong Tulungagung to Pak? Wong jenenge Unita iki mesti Tulungagung. Lah Tegalek ya Trenggalek ya nek ane lho teane ya nek Pak. Sampeyan ngomongkel meneh. Kadane Mas. Nah, madep Mas Percil lho, Ndok. Iya, madep langsung ke Bapak. Coba kamu ingin nyanyi lagu apa ke Om? Oke. Aku jela. Eh, aku. Eh, aku. Wes to, engko ae. Kowe budhe-budhe mriki lah apa. Kowe akar iki kisah. Kita ajari, Dat. Iki lah bocah kira. Kula kalo nyajari tiang larik sekawan. Wes, saniki wes. Jos. Wes. Kulut karo cah lanang-lanang iki nang desa sal sabu. Ayo diaturake iki. Apa, Dat? Lagune apa? Mbone nemen jajal coba. Sak nemen ae, sak nemen coba. Ada perono. Perono, ada perono. Aku tak tekok iringamu ae. Lak nyanyi roh dhewe to. Wong aku paling cerewet karo sinden. Lagi ngatain tau, sebab bojoku ya sinden. Oh iya. Nanti kulon iku tempat di karo mik ngenuknya emang bener. Nanging, apa ya bener. Mengolah. Ya, oke gak apa-apa Pak, tapi balik aja teman-teman kejadok untungnya kayak kundante bojone. Tawak jadok untungnya saya berongosnya lah perkara iki. Coba ya dok, bila apa ini, awamu lah boleh nembang karo karo sedih nih sobra. Coba kayak Om ya, nadane, nadane, nadane. Iki mau apa-apa? Ngomong jalukmu piye tak turut Nur Jawa ngoten iki mbok meneh karo sedih lho ya aku pengen roh kesedihanmu sampai tekan dino umpamane kowe duwe pacar mari ngono pacarmu dirabi wong liya lho umpamane etok-etoke pacare aku akhire sapa Pak aku lak sampean dadi pacare ora pantes lak sing pantes ya dadi Pak Dini sampean kowe wis tuwek kok biayaan Allahu akbar men tuwek ra ngerti tuweke Pak Eko lho beda ta kalau li anu iya iya tu malam-malam liyane ayo coba ayo ayo sedih dok ngomong kurang-kurang dok kurang dok jadi kayak nangis lho ane nggih coba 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 kayak nangis nangis sih besesek besesek lho dok tapi kayak saiba ngomong jalo piye gitu dok ayo coba coba sing apik ya dok Pak Poh bener seneng Pak Poh. Ya kudu enek obyeke no. Nggih. Enek obyeke ya Mas Percil nggih obyek. Aku. Heeh nggih. Ora pantes Pak. Mas Kuntet, Mas Kuntet. Iki luwih nemen iki kunge kok. Luwih nemen. Iki kunge luwih nemen. Wes obyeke kono ae. Ayo coba karo nangis sedok. Ayo. Ngomong jalukmu piye. Tak turut tani. Kau yang gak puwe nak pak, kau yang kena sesek nih mas aku pak. Uang nangis sih yang ngono kuwi. Pak ngomongin tersendat-sendat. Lah orang yang ngono malah kau yang kena piye. Malah kau yang kena covid nih sih. Jalan nangis sih bener piye. Eh orang liane gak nih pak, liane gini sing sing. Jajalan nih sih sih sih. Bawa nih gigi gigi. Oh iya gigi. Wah dat api dat.
Hanya lagi datang. Eh? Barang baru. Eh, sampe kono mbak, sampe kono. Ning kene baru ning omah yo lawas. Coba. Karena aja mbak. Ini coba, ayo. Nah, iki lho, bener iki. Matamu. Ayo. Ngomong-ngomong. Menang deh, engko tak tukokne mix suwe. Aduh. Jare kok nangis. Enggak kena Pak, iki enggak kena iki bocah iki jaringan bocor iki ketoke. Kok iso koyo mulai dibe. Lho, miangi lho, miangi. Miangi emang gampang sedih lah miangi. Disawangi koyo penuh perasaan, penuh perasaan. Ya. Para ono ya, wajah ngisi, iki ngisi ngisi nih. Lah iya. Cah cilik enak. Ijek, urung. Siapa kapan nih? Ngomong. Ngono, aja kaya kuwi. Ngono kaya kok sesek. Ayo. Ayo itu sembarang ayo. Ayo coba 3 2 1. Ngomong. Kana. Ayo jajal gue sedih, ayo jajal gue sedih. Gak tau nangis kok. Masa gak tau nangis? Lo kena diblonco barang guyu. Matur nuwun mas. Gue jane gendeng mau biar gue cahaya. Ayo, ayo. Masa nangis raiso. Ayo, ayo. Ayo, nangis. Ayo, ayo. Ngomong. Nangis ya dong. Ngapa? Ayo kena mimi, mimi. Gak kena pak, gak kena. Ya enak aja kita. Ngomong. Puri bisa kok puri. Muri lah pak. Puri. Anaknya pak bibit. Kawet nyolong intip. Pak. Wih lah kok nangis pinter enak. Aduh. Masa pak. Boh. Iki nangis sih saya. Aku yang golek sindan yang bisa nangis. Saya itu lagukan sopedi tuh pak. Lagu kayak apa tak sutinya. Aduh. Kudu bisa. Aja ngisi sini bapakmu. Bapakmu dulu mending ngarep. Ngomong piye. Leh, anakku. Iya, Pak. Ya coba. Ngomong. Jalukku piye. Tak turutane. Tak usahane. Aku jalan yo. Leh, kayak gini. Remar. Gini ya Mas Percel. Sepurane gede Mas Percel. Apa Percel jancuk we. Nyapa? Aku ora mbok umani. Lah kok nemplek ning aku wae. Ya gentian dong. Apa mungkin nemplek wong tuwek kaya awakmu? Sik to, mau ngomongnya di ngene nek wis ndak gelem kok sik nemplek-nemplek. Lah temen tangan gak iki, iki gak apa-apa. Lambemu iki. Pun Pak, kula ane jenengan mriki mau ndut tuweke. Terus gembang napa niki? Diatur gembang napa? Loh, iki mampu ndutan apa to? Tak wacane dhisik. Pedang kuning. Ya, pedang kuning. Pedang lah lah. Ngene lho, Pak. Kersane niki kan lare nem nggih seneng. Bocah nggih seneng, ibu-ibu seneng. Pedang kuning mawon, nggih. Medion Ngawi ya kena. Lah, anu man Pak, Medion Ngawi. Iki saka PD anu saka Ibu Siti caleg PDIP. Nggih, Medion Ngawi niku pamundutan mboten sekeca mangke. Kersane remen sedanten. Nggih. Iki eneng pamundut saka warung mayar 36. Warung mayar 36 Kepatian lagune bojoku digondol uang. Lah, pon lagu niku mawon, pon. Pon niku mawon. Mae kesane remen sedanten. Nggih. Napa meleh? Jenengan waos meleh, Sofi. Tak wis entek, wis tak bocok kabeh. Ya wis. Nadane Mas coba. Ayo. Ayo, udang kuning ya. Udang kuning das semua. Medun Ngawi. Iya. Sopo jenenge? Anif. Nif aku kangen. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Nif aku kangen. Kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu ning dompetku. Ya. Apa kowe? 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 Apa kowe
pripun? Sak derenge mangke nuwun sewu menika sinden sing teng wingking medal. Niki kan emang satu Muharram ya Pak Det ya. Awake dhewe kudu sing luar biasa ning tahun-tahun niki. Kula nyuwun lare mriki sekitar 10 anak kecil. 10 anak kecil biar naik panggung. Bareng nggih. Monggo monggo. Ngaten. Eh dompetku Pak. Iya iya. Kula nyuwun 10 bocah cilik ning asli lare mriki. Nah niki mangke kersane monggo sing mriki mboten napa-napa. Sing mriku lah. Bisa begini. Ah. Iki golek barokah cah cilik-cilik ngeten iki. Kurang 8. Niki penting. Ayo kene, Pak. Kene kene. Kae sapa ngadeg? Wah kae ngadeg wongku. Pak Edi. Ngadeg iki. Wah, lha kowe ora gelem karo mak e disurung-surung. Aku mah disurung-surung. Ayo kene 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 Kak, kene Kak. Kak, kene Kak. Kene. Kene Pak. Eh kene Pak. Acai songkokan. Iya, gini, gini, gini. Satu, dua, tiga. Kurang, gini, kurang. Gini, gini, gini. Sini deh, nah, sini deh. Ini barokah cah cilik-cilik luar gini, biasa, Pak. Sopo ngerti ya, duit dungannya bocah-bocah cilik, kata nih. Dadilan pelampai lari sewa, wes luar biasa. Eh, gue sepuluh ayo, wapah, bau lugannya bosok aku. Siap. Satu, dua, tiga. Ini siapa ini, cowok wilik menit. Tiga, empat, lima. Gini, gini, Kak, gini, Kak, gini, Kak, gini, Kak. Kene Kak, siji, siji, loro, kurang loro, kurang loro, sing wedok, sing wedok. Sing wedok, sing wedok. Wedok, mesane dhewean iki. Wah, tuwek. Wedok. Kene wis tuwek bar. Eh, kala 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 kala. Kala kala ngarep ngarep ngarep. Ah, kala loro, ngene ngene ngene. Sini dua. Wes, wes, wes. Ngene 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 ngene. Ah. Niki nuwun sewu Pak, ngeten niki ben oleh barokah cah cilik-cilik lagi ngeten Pak. Nggih. Heh, entone dhuwit karo berkah barokah saka ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih, Pak. Ya, wes. Niki nuwun sewu niki mboten pamer mboten tapi ngene iki emang kula sakniki pokoke ben satu sura ning ngeten niki. Tak percil CS pun merasa dituntut Pak. Ngeten lho iki Pak nek mboten berbagi. Heeh. Wis enek 8 sing loro ditepno aku tak ngene omahku. Aduh, aduh Pak. Wah, kuwi wis enek. Sik, kok kene sik. Wah, cuwilik kena ditakoki ora bisa iki. Eh, apa-apa. Namanya siapa, Dek? Elo. Elo. Elo kelas berapa? TKB. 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 Nggih, nggih. Bapake namine sinten? Namanya siapa bapake? Yanto. Yanto, Pak Yanto, anakmu di sini lho. Kak Yanto. Elo, cita-citanya pengen jadi apa lo? Pramugari. Lah, pramugari. Ya wis. Pokoknya tak tekoki cita-cita tok wis. Cita-cita ki sing lima, wis wis turun lo, sing cilik-cilik sik, sing cilik-cilik kan gedhing kowe. Eh, rene, rene. Rene, rene. Doalah. Wis lo, udah lo. Turun lo, turun lo. Oke, makasih ya. Jenenge siapa, Dek? Kosen. Kosen. Siapa jenenge? Kosen. Angkusen, ya. Eh, tadi ning kene karo sapa? Ibu. Ibu, ibumu ndi? Ndi? Oh, iki, ning kene. Oke. Ya, wis, ya, kene. Itu lima. Eh, kowe ning kene ibu e kene lho. Ilang kowe engko. Nah. Ya, kene sing cilik kene. Kene. Cilik se. Jenenge sapa, Le? Dukun. Sapa? Sapa jenenge bocah iki? Dukun lho. Sapa jenenge, Le? Jenenge yo. Davin. Davin. Dukun. Davin. Davin kelas pinten? TKB. Umpamane nyanyi balonku ada. Reso. Bocah iki. Bocah iki anake sapa iki? Tawegas aja lha. Halo, halo. Iya wes nyanyi. Balonku ada. Reso. Wes turun, turun. Turun, turun. Le, turun le. Wah, anak rono dalari rono. Nesu. Super iki wow. Pak. Super kita. Iya. Hati-hati hati-hati jlungep kok. Eh le le. Iya kono. Wes oke oke. Oke oke. Siap. Hek iki sing kita tuwe. Oke nyapa melok eh kuntet sak baran. Siap. Grek. Yo. Yo siji. Wes. Yo urung hormat. Kuwi bocah kocok iki. Ya, kene teko iki. Siap, yo. Siap, siap, siap. Jenenge sapa, Le? Wong siap. Danis. Eh? Danis. Danis kelas berapa? 6. Cita-cita ingin jadi apa? Dokter. Oh, ya wis. Minggir. Wis, minggir. Sik, engko sik, engko sik. Jenenge sapa, Dok? Pasar. Eh? Pasar. Pasar Gunggung. Pas. Nasya, Nasya. Nasya, kelas berapa? 6. Cita-cita ingin jadi apa?
guru. Ya wes. Layar kok kalem. Ngono nduk, rada nyisih kan nduk. Nyisih rene, nyisih kamar kene. Nah, ngono. Jenengmu sapa, Le? Rifan. Kelas piro? 5. Cita-cita ingin jadi apa? TNI. Wah, yes. Bagus. Luar biasa. Eh, ojo nyonto cita-citane kancane lho. Ora oleh. Kuwi dokter, guru, guru, dokter, TNI. TNI. Liane kudu liane. Jenenge sapa, Le? Arsen. Arsen. Kelas piro? 5. Gangsal. Gangsal. Ora iso. Ya wis. Cita-cita ingin jadi apa? Podo kaya wih. Ora iso. Ora iso. Podo ya opo enek. Cita-cita podo. Guru, dokter. Ora enek cita-cita podo. Ayo, cita-citane apa? Tukang tipung. Oh, musik. Ya. Sanale, sanale. Aduh, aduh, aduh. Sakinane. Yo, kuwi arep ngapane? Tok ganjel, tok ganjel. Yo, yo le. Sakinane. Agek iki lho tak tekoki cah cilik cita-cita tukang tipung agek iki aku. Ayo, kuwi bapake kuwi yo. Wol, bapake kono. Bapak tukang. Jenenge sapa, Le? Angger. Coba? Angger. Kelas piro? Kelas 6. 6. Oke, cita-cita ingin jadi YouTuber. YouTuber. Ya, iya YouTuber kaya Pandul ya. Oke. Ayo. Ayo. Aja padha karo kancane lho ya. Aja padha karo kancane. Ayo, namanya siapa? Aska. Aska, kelas piro? 5. Omah endi? Pojok. Pojok kene. Bapak sapa jenenge? Subri. Bae, bae. Bae sapa? Marji. Kakake, kakake. Sasa. Ibu, ibu. Lah nyapot kok kabeh kuwi pacare. Cita-cita ingin jadi apa? Pilot. Pilot. Ya. Ya, oke. Wis. Eh, ana. Wis nyonto kancane lho ya. Pak. Nggih, jenenge. Ayo. Cita-cita. Polisi. Oh, iya. Oke. Gimana cita-citane apa, Le? Cita-citane apa? Dokter. Dokter maju. Maju sini. Maju. Ngomong-ngomong, lak kowe dadi dokter. Kowe wis sugih sing mulai mbok tuku pertama apa, Le, wis dadi dokter? Mbok ndarok. Umayan takonmu sak murembane kok. Wah, gimana tadi apa, Dok? Guru sing lugu ya iki. Iya, ratek ngomong. Anak-anak coba sampean lampu nenek guru ning ngarep ngomong. Halo anak-anak. Selamat pagi. Selamat pagi. Gitu aja, Pak ya. Eh? Halo anak-anak coba. Halo anak-anak, selamat pagi. Ya. Balonku ada gak iso ngono ya. Heeh. Ya, makasih. Eh, makasih piye? Terima kasih. Karo sapa? Tak percil. Oh iya. Kau mau cita-citamu dari apa? TNI. TNI. Siap! Hei! Maju. Maju, maju. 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 Seorang calon, calon bintara. Tidak boleh, boleh peringas-peringis. Nek peringas-peringis mesti ngiler. Ngiler kamu. Istirahat di tempat! Hei! Oh, oke. Terlalu pak calon ini. Ini calon tenanan. Oke. Tegak! Hei! Oke. Oke. Beri dong! Ah. Iki TNI opo? Kowe iki yo asem-asem. Yo, satu. Ngono. Kuwi tentara duwe gejala stroke. Ya, angrek. Cuk. Ayo, hitung. Satu. Wes, ya iki lima iki mesti. Gle. Sana. Kowe kowe ketipu ngalih sik, kowe sik, kowe sik. Kowe sik, kowe sik. Kowe sik, kowe sik. Hei, hei. Kowe dhewe yo. Kowe karo kancane angel dhewe. Kosek kowe, gak iso. Yo, gak iso. Salah iso apa tukang ketipung. Kowe tukang ketipung. Apa pengen dadi apa, Le? Polisi. Polisi. Umpama nenek maling, ning kono nenek maling, lakmu ngejar piye coba? Woi, Pak polisi, niku maling, lakmu ngejar piye coba ayo. Pak polisi, niku maling, jajal kerja. Woi, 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 ngalor, ngalor. Woi, malingnya ngalor. Ngidul, ngidul. Woi, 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 woi. Wes, pi. Wes. Kowe mau dadi apa, Le? Pilot. Pilot. Eh. Nah, umpamane sampean dadi pesawat anu sayape pilot, sayap per. Oke. Oke. Woi. Ayo Rono. Munyer, munyer. Wes. Nah. Kowe mau dadi apa, Le? YouTuber. YouTuber. Kamu seorang YouTuber pengennya dadi kaya siapa? Winda Bajudara. Apa wih? Bocil bajudat. Winda Bajudara. Wih apa? Bapak bocil kematian. Iya. Aduh, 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 cacili kok gue bohong jadi bocah piye iki. Oke, oke. Oh gaming. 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 Cari kok boleh pocong. Kalau mau nenek gaming, sing paling mbok senengi apa? Apa?
Apa le? Sing paling mbok senengi apa? Apa? FF. Oh, FF. Podho, podho karo Pak Po Kutet. Kuwi mau apa? Oke. Ayo jajan. Aku karo Om Percil nembang tipung ngono. Ya oke. Ayo kene tipung ngono. Ayo jajan. Tipung ngono karo lambe. Ayo. Tipung karo lambe umpamane sampe nyanyi Pak Det coba ayo. Nyanyi Pak Det sembarang ayo. 7 3 Bocah iki jenenge piye sih? Iki anak sapa ta kowe iki? Bapakmu sapa jenenge? Bapakmu sapa? Kalau jangkrik ini. Oh, rahasia. Kayak modelnya podo. Nyok, nyok gue salem bare. Kurang, kurang, kurang. Jangkrik bocah, lulu weh. Bang. Palsu, palsu. Eh, palsu. Gak kenapa. Tet, orang mungkin cah cilik bawa aku sisa kira aja. Asem. Jangkrik ya anakmu ini. Ampun aku harus cari. Aku di anak kau yang ngurutan tak buang. Niku luar biasa. Niki laris beri setan. Lah saat Niki. Niki lho pak. Sindane. Terus ke mas. Mia sama. Loh loh kok Mia? Loh. Letase pak. Wah jenengan Niku pripun no. Sepatnya bro. Sepatnya bro. Sepatnya bro. Sepatnya. Tasik wonten pak. Tasik wonten pak. Oh tasik wonten tuh. Aduh Pak Eko kok lali saat ini. Ya sepatnya sob. Baru iya. Mantan ibamnya. Iya, iya, iya. Iya, kula kok supe to Mas. Lalingan iki pripun? Pilu jeng dalu. Pilu jeng dalu, Mak Cange. Wah, dangu mboten panggih. Injih. Saya padang suasanane. Wah, kok padang iki piye to Mas? Iya, tegese cerah. Cerah. Cerah ngeten. Nggih, matur nuwun Pak Eko. Alhamdulillah saged pinanggih malih. Amin. Kalian warga masyarakat pojok campur darat. Gini. Balai Desa Pojok luar biasa. Kok saged? Balai Desa tercanggih di wilayah Jawa Timur mendapatkan rekor muri. Oh, weh, apa weh. Kok saged, Mbak? Lampu mati kene perkara sanyo nyala. Kowe mau sebab ki emang salurane rono akhire tibake bareng diteliti. Apa? Kabele kecepet rob. Walah. Nuwun sewu Mbak Yu, menika bulura. Bu Ismiati. Bu Ismiati menika pun dawuh, pun ngendikan kalih kula. Iya Mas. Mas Percil benjing lak teng pojok jenengan betakne sinden wanita Rai Naga. Rai kuwi koyo gayor apa piye? Terus jenengan jalukane ngono kuwi ya. Beda desa mawa cara. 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 Nek nggone Lumajang terkenal dengan tempat wisata Gunung Bromo. Gunung Bromo leres. Gone Yogyakarta Gunung Merapi. Merapi. Kene gone pojok campur Gunung Budek. Oh, cukup komplit ya. Tulungagung Gunung Bolo. Komplit. Pokoknya komplit lah. Siap. Gon gunung ya aku nih gone Gunung Budek iki wis suwe ta Mas. Ya apa Mbak? Ya Bakulan. Berarti wilayah sini sudah tahu. Sudah dong Mas. Monggo mbok bilih pun ngertos jenengan badhe matur napa. Nuwun sewu lho niki. Badhe nembang napa. Lek kula niki nek ngibur masyarakat mriki niki nggo Tulungagung lho. Nggih. Semboyane napa? Napa? Apa? Napa? Tulungagung. Lah ya napa? Napa Pak Eko Tulungagung Pak Eko? Kowe iki sapa? Sampeyan takok apa? Takok apa ngomong iki? Jenengan lak sing Tulungagung ta Pak Eko? Ayem tentrem mulya lan tinata. Ngerti apa? Apa? Tegese apa? Napa? Ayem tentrem mulya lan tinata. Ayem iki tegese warga masyarakat guyub rukun. Ora tau gegeran. Tentrem. Kowe tegese bis Tulungagung Malang. Astagfirullahaladzim. Tentrem niki tegese tentrem ayem, ayem tentrem ku sami mawon. Tentrem sik kabeh. Mulya kuwi mulya kabeh iki uripe mulya lan tinata ditata tertata dengan rapi. Contone nggih Desa Pojok ini yang sudah tertata desanya sehingga menjadi desa yang luar biasa di wilayah Tulungagung.
Agung. Nuwun sewu Bayu. Lah jenengan emang terkenal teng Tulung Agung. Asline jenengan pundi to? Kula Pakel, Mas. Pakel campur darat. Boten. Ya? Pakel kecamatan Dewi, Pakel Mas. Pakel iki Dewi. Dewi ya? Hmm. Campur darat. Campur darat gak iso ya? Saga. Ya padha wae berarti padha wae. Priko, nembang nggih, Pak? Nggih, Mas. Nembang napa ngaturne napa? Nyuwun napa jenengan? Mula manut jenengan manut. Pamundutane Bu Ismiati. Iji. Lagu-lagu sing terbaru Mas Aki. Inji, inji. Lagune napa? Genio. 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 Genio kuwi pedah motor generak mbokmu. Nggih, Mas. Genio. G mayor. G mayor coba. G mayor ya. Nggih, niki sae kok mancange. Mantun iki sinten Mbak sinten napa sampeyan dianu? Mia sama Mia. Iwang, iya. Berdua. Dirungokne Mia karo Iwang, engko ben nyanyi iki. Niki permintaane lagu Genio niki siap request saking Pak Nuralim. Apa? Sopo? Nuralim jual mbako Super Joss. Iki nyapa to kok ngono ki Mas. Bener kowe pikir kula. Lah yo request. Iya. Ya. Budayakan rokok lintingan. Kayak iki aku ngomongne. Sing kowe iki macamu kleru. Piye? Jual mbako Nuralim iku lho. Iya. Ngapa Pak Nuralim didol? Lah iya. Iya, coba. Kurangku apa jajal londang tumpah ono masalah ra gede engko iso gede dewe iki apa to Pak tulung jelas naning aku sayang apa aku iki rai so goyang masa ngono kuwi lagu opo yo gak ya jane ya aku mbok bandingke karo nggone RT yo jelas aku kalah gede lagu morat parit ya aja mas opo ngancane kleru cakeme yo. Kowe aja ngono, kowe sampe aku diseneni karo pencipta lagu. Aku dhek wis diparani pencipta lagu. Diparani iki dhek iki. Kuwi diparani iki arep ngejob aku. Ngejob apa gara-gara awakmu ora blesetne lagu. Lagu diparani gomblo iki. Dijel, sapa? Gomblo. Eh wis mati. Wis tiga. Mosok Ria Rio. Aku sampe radio Ria. Aku diparani sing duwe lagu pariwisata. Mosok iya ta, Mas? Nesu wonge. Eh, aku ora tau nyanyino kuwi pariwisata. Sing ditanya, ya? Sapa nyitane? Pak, pariwisata lagune sinten, Pak? Pak. Kowe aja gaek-gaek. Kok mesti elekan. Niki lho, Pak, lak sae niki sae, lak niki mboten sae niki, Pak. Eh, yo mung tak laguku sok wake lho. Dah, apa neh kowe enek-enek ya. Enek lima. Apa? Ya paling gak A minor to, Mas. Ya lu sama neh, A minor. Iki nek panjenengan. Sesek, aku tak jaluk iki tak kon ngadeg e. Jajal kene ndok kene ndok kene. Bandingno karo aku, Mas Jajal. Sesek sapa? Maya sinten iki? Arda Diwang Probowati ama Mia loro. Ya Mia kali ndo anu rene Iwang karo Mia. Ya. Yo rene apa-apane to Mas nek karo. Yo. Kuwi sik junior. Awakmu iki anu senior yo Mbak yo. Iya to Mas. Sopo? Mbak iki rene ndo. Jajal men nembang apa karo ngeten iki? A minor coba. Ben iki yo ro. Paling gak sampean. Sopo? Jajal contono. Oh, oke. Niki kenalan ndok kene kenalan karo aku ndok kene. Piantun pojok iki ben ngerti. Coba tak kayak sindeni. Iya, kenalan kayak om ya, aku tau ya. Saya si percil lawak panggung. Datang kemari menurut panggilan Anda. Caca, hop. Saya Dek Mia. Ayo. Saya Dek Mia. Dek Mia sinden datang kemari panggilan Anda. Ja. Saya si Iwang bener ya. Saya si Iwang. Temoreng. Si Iwang sinden panggung. Datang kemari. Ha. Panggilan Anda. Ja. Saya si Kuntet. Saya si kuntet lawak panggung datang kemari nurut panggilan ibu lurah. Jenengmu siapa Mbak?
liti mas. Okay. Yo, ngelok ben podo ngerti. Yo, yo mas. Ben celuk-celuki ben ngerti ayo. Yo. Saya si liti. Kok gak ben jorok kowe. Jorok. Kowe gantinan lho. Sing jorok iki lho sapa? Ya gantinan lho. Jenengku iki liti mas. Saya si Percil, saya si Nia, saya si Iwan, saya si Kuntet. Saya si Liti. Enggak puwe nak teko nggonmu enggak puwe. Saiki ben ora saru. Ini lah ngono. Ini sing guri. Sing guri lah ono. Guri iki sing garai. Wis dadi apik Mas ya. Iya. Iya. Saya si Liti. Malah cetho Mas. Berarti padha eleke lho Mas. Berarti ora padha eleke kaya nduke iki ora mungkin elek sebab suarane enak. Ora cempreng kaya suara. Jajal, jajal nek pengen ngerti suarane Mia. Lagune napa niku kula cobi? Podang kuning. Podang kuning. Ya nek maju to. Teko nduk Mia sik. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Sambung Mia. Iwang. Mubeng-mubeng miderang ganggu gelei. Orang krosok esok awan nganti meni. Sambung Liti. Esok awan bengi sore waya subuh. Kowe iki sapa ora? Matuhe diangkrange. Iya, matuhe dibandem. Ndelok nek pakaian ngono tak kira lek paling tidak iki duduh lek duduhkan paling tidak kamu bisa nih nyendem nang kaya. Lah iya iso ta, Mas. Lho nyapa sesuk ora usah nggae kambing ngono kuwi nggae kambing dia lho kowe iki. India. Iya, lho kowe ora iso nembak sing marai klambine iki. Biasa iki klambi ijo ya awakmu cerdas. Lah. Ijo iki kanggo kuning, kabeh kuning, apik. Ben kaya apa? Lek agak maju. Iki ning pamundhut Mas. Napa? Saka penggemar panjenengan, Sugeng Dalu Pak Eko. Nggih. Saking Kopral Jono SCP Blitar. Oh nggih. Nyuwun gending imbang ana katresnanku. Lah karep kula niku lho Pak kersane. Niki kula ningali streaming saking negari Brunei Darussalam. Oh Brunei nggih niku. Luar negeri niki. Nggih. Iya. Nggih, niki napa riyen? Loh, pundutan iki wau podang kuning. Lah nggih karep kula podang kuning mawon. Diaturake ya sing penak. Eh Bang. Ya gerake disesuaikan wae ora usah nemen-nemen. Nggih. Niku bebet Mas, Mas anu Percil. Pundi? Iwang. Iwang. Pirang wulan nduk awakmu? 5 bulan. Aduh lah ya meh pantaran karo aku to Mas. Lah awakmu apa bebet? Aku iso 9 tahun loh Mas. Kuwi dudu bebet lho. Apa Mas? Tumor. Wong itu kok tumor. Iya, aku tak gandeng kayak gini. Sosok yang pindah nih cengel bareng loh Mas. Pindah-pindah loh Mas. Iya, iya. Umur apa rando? Iya, iya toh Mas. Wis kliwat umurnya. Iya. Ayo. Masuk kerajar, udah kuning. Iya. Yo, yo, tatus sih Mas. Cari pojok ya sampe udang kuning. Oh.
Nuwun, terima kasih. Wah, ini pundutan-pundutan diaturake ya, Mas. Ngene lho, Pak. Teruske. Nggih, kersane sekeco karep kula niku. Pundut-pundutan niku ampun kantos kesupen kersane rata, Pak. Nggih, nggih, Mas. Awake dhewe mergo dikonsumsi karo para warga masyarakat. Pundutane harus dipinangkani. Dipinangkani sebagai pripun, Pak, jenenge tenaga dibutuhne tiyang kadang. Nggih, lek sing ndak saged wae ndak iso nyuwun Agung Samudra Pangsama. Begadang jangan begadang, Uri ya. Kalau tiada artinya, begadang boleh saja. Kalau ada artinya, begadang jangan begadang. Oh, kalau tiada artinya. Baru dine. Wah, pamrih sampean nggih. Mamung sampean di acara ya, Mas? Nggih, teng dalem kalau mau dalu wonten teng dalem kula. Iya. Ruame Pak teng mriko. Wah, saestu wonten Padepokan Kapercilan menika wau dalu Gus Miftah. Gus Idam, jih rawuh. Terus napa niku Cak Nan, rawuh. Wandra, Wandra. Bangkit Bela TB, rawuh. Mas TB nggih. Nggih, Pak. Jenengan ditenggo-tenggo, Pak. Kula pas acara dhewe kok, Mas. Asil enten sing nenggo jenengan niku. Sapa? Tukang parkir. Mobile Pak Eko rene. Tukang parkir. Iki tembange nimbang ana katresnanku. Karep kula ngoten lho, Pak. Niki kan langgam. Nggih, karep kula langgam niku karep kula, Pak. Judul apa? Anu. Apa? Tresno Waranggono. Imbang Waranggono katresnanku kalian Tresno Waranggono pamundutan wau. Nggih, imbang ana katresnanku mawon sing kathah niku, Pak. Ayo. Ki mau termasuk pamundut. Ayo. Pripun? Ngoten niku, Pak. Diatur. Jing ben teng kene
Cak Kuntet. Ha. Tahun ngajeng. Tahun ngajeng. Acara nopo? Mangkur runtune ujug Cak Kuntet. Mangur. Wis aja. Dadah damel Cak Kuntet. Oh, nggih, matur sembah nuwun. Apa? Ayo diaturake. Nggih. Hmm. Bawa nang mboten, Pak? Mboten usah, langsung mawon. Lah nggih karo kula mboten usah lah, Pak, sesane anu. Iya. Pak. Cincin bini nek cedok ning buta arit, Pak. Diatur yo. Utawa buta mercon, Pak. Yen karoan kae mercon digar lho. Nduk. Ya, Nduk. Mas Percil. Dalam. Niki napa judule? Imbang ngono katresnanku. Lah nggih karep kula anak. Ora. Ora kuwi karepku. Yo. Nduk. Buka celuk. Goyang Pak De. Besar saking desa pojok oe e oe campur darah siringi isi mimir dini I'm
Nggih, Mas Rutil, Mas Kuntet. Nggih, Pak. Arep kula ngeten lho, Pak, kersane sami mlampahe, Pak. Nggih, niki sampun sawetawis dangu nggih. Gujikan guyunan. Nggih, Pak. Nggih. Sing baku nyuwun wonten ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi sak pungkure pahargyan menika mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Ibu Ismiati sak warga gedhe masyarakat pojok Kaliso ing Sambi Kala. Pinaringan kawilujengan lahir batin sehat jiwaraga panjang umur lancar rejeki. Ijih Bapak. Ijih. Pripun? Yen kula Bapak, yen kula Percil CS kula nyembah akan menika Mas Kuntet mawon. Nggih, matrahke Mas Kuntet. Nggih. Kaiko. Kula matur nembah nuwun. Tening sampun nimbali dateng kulo sak rencang, kulo menawi badhe ngaturaken nopo, niko ingkang sekecok Mbak Liti. Ngeten lho Pak Eko. Pripun? Kulo nggih mboten sagut matur kata-kata. Butuhin nopo to? Nggih. Kulo teng mriki niku namung nderek panjenengan. Nggih. Dados nopo-nopo niku kulo pasrahke teng panjenengan Pak Eko. Ora brungu ya balik neng aku. Model. Nggih. Yang penting sehat lahir batin Pak Eko. Amin. Guyub rukun tetap amin. Sambung silaturahmi. Amin. Insya Allah kapan-kapan panggil maling ya Mas. Iya Pak. Matur sembah nuwun ayo dok. Terus kelangan dok. Yo.